Wilujeng nggih. Lho. Paman Prabu Salya inggih. Kok mboten mlajar? Ya ini kok mlayu-mlayu. Menapa sampun jamak limaringipun tata cara enggal negari Ngastina? Tata cara ingkang pundi? Tata cara menawi wonten tamu tumunten dipun tinggal lumah-lumah. Nggih mapunten. Nek liyane Salya mestine ora padha ngerti, ning nek kula ngerti. Ratu pinter niku mboten kaya Ratu Ndarawati. Pintere nyulap. Wonten sisih kiwa panjenengan ana Janaka cacah 1000. Nggawa gendhewa kaya areng ngranjap Ratu Ngastina. Sisih tengen panjenengan ana Werkudara cacah 1000, gawa gada kaya areng gecek mestakaning Ratu Ngastina. Mula anak kula Ngastina tumuli ambruk semaput. Madang ramadang semaput. Mbok sampun ngaten to. Panjenengan menika Nalindra. Nalindra tuwae mbok ya sakarepe dhewe. Wong pinter kok kaya ora kaya Nalindra Ndarawati anak kula Prabu Sri Bathara Kresna dasar wasis pinter. Kula mbiyen dek enom nggih kaya sampeyan kok nggih. Lho, menapa inggih? Inggih, pinter nyulap. Lho. Pinter nyulap. Inggih, panjenengan mboten ngertos. Kertas menika saged dados harta. Lah, malah kula dereng ngertos. Mboten bakal kula wenehi aji-ajine sulapan kula. Inggih. Badhe ngrembug menapa malih? Anu kula lajeng nyuwun prisa nggih. Nyuwun prisa menapa? Bratayuda sesuk niku dadi napa mboten? Nyuwun pangapunten, kula menika sanes dewa. Mila menawi panjenengan nyuwun prisa dhateng putra ing Ndarawati, Bratayuda sesuk menika dadi menapa mboten? Kula menika mboten ngertos. Mboten ngerti? Mboten ngertos. Wah, nggih sampun. Dipun menapak-menapakno nek jeneng wong ora ngerti iki dipaksa ya tetep ora ngerti rak ngaten to. Inggih. Lah inggih, wis mboten napa-napa. Ning upama Bratayuda sesuk niku dadi upama lho. Inggih. Anak kula Kurawa mungsuh Pandhawa niku upama dadi kira-kira sing menang sapa? Sing menang sing apik, sing ala sing kalah. Monggo sing ala Kurawa tegese sing menang Pandhawa. Lah nek ngoten Bratayuda dadi. Lho. Weh lah kejeglong aku. Kula menika wong tuwa kok dijak rembugan menika kula mesti iso ngalang-alang. Inggih. Ratu pinter kok kaya ora kaya anakku Ndarawati. Dasare ratu pinter. Nun sewu